Kurang lebih sore jam 4 mau, udan deres bare angin gebes ngenai wilayah Gresik Lor. Barengan bare iku, ono angin pendel muter sing nerak daerah kono. Kaya sing direpotno reporter JTV Muhammad Amin, bentere angin sing nerak daerah Sedayu bare ujung pangkah Gresik iku, nggarakno puluhan cagak listrik sing digawe madangi dalan umum nduk daerah kono robo. Sakliyane iku, yo ono uwit sing robo. Camat ujung pangkah Arifin benerno onoe cagak listrik sing robo. Roboe cagak listrik gawe madangi dalan iku, ndadekno dalan dadi petengan, barek garakno macet dawa sampai 3,5 km adoe. Akeh prauto gede sing gak isok liwat polai kealang cagak listrik sing robo. Untunge kedadean angin pentel muter sing ngenai wilayah Gresik Lor iku, gak garakno korban nyawa barek gak sampai ngerusak omai warga. Tapi angin iku garakno puluhan cagak listrik sing robo.